Bismillahirrahmanirrahim. Qala fir'aunu wa ma rabbul alamin qala rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma in kuntum muqinin. Qala liman hawlahu ala tastami'una qala rabbukum wa rabbu abaikumul awwalin. Qala ngucap sapa Fir'aunu Fir'aun li Musa maring Musa. Sawise Musa ngajak Fir'aun nyembah pangeran. Fir'aun takok wa ma rabbul alamin. Wa ma iku apa barang apa rabbul alamin utawi pangerane sak donya iku barang apa iku allati kang kulta kang ucap sira innaka satamne sira rasulullah iku utusane Allah. Ayu syai'in tegese utawi pangeran iku rupa barang apa wa utawi rabbun cara Firaun. Walam alam yakunan semangsane ora ana apa sabilun apa dalan lil khalqi maring makhluk ila ma'rifati haqiqatihi ta'ala. Maring ngerteni hakikate Allah Ta'ala. Wa inna ma ya'rifunahu amsine ngerti sapa makhluk ing Allah bisifatihi lan pira-pira sifate Allah. Ajaba mongko jawab bihu ing Firaun sapa Musa alaihi salatu wasalam oleh jawab biba diha lan sebagian sifat. Firaun iku takok Musa, pangeran iku jenise apa, barang apa, rupa barang apa. Kala dawuh sapa Musa rabbus samawati te kang aran pangeran iku kang mengirani pira-pira langit wal ardi lan bumi. Wa malan perkara benaguma kang antarane samawat lan ardh. Khaliqu dalika tegese sing gawe samawat lan ardh wa ma benaguma. Ing kuntum lamun ana sira kabeh mukminina iku wong sing yakin kabeh bi annahu ta'ala iku khaliquhu dat sing gawe kabeh. Gawe mafus samawati wa fil ardi. Fa aminu mongko imano sira kabeh bi iklan Allah wahdahu halis sijine Allah. Kala ngucap sapa Fir'aun liman maring wong khaulahu kang sekelilinge Fir'aun min asyrafi qaumi sanging pira-pira penggedene kaum Fir'aun. Oleh ngucap Fir'aun ngene ala tastamiun. Coba dengarkan mbok yo ngrungokno sira. Jawab ing jawabane Musa alladzi kang lam yutobi kang ora madani apa jawab as-su'ala ing pertanyaan. Kala dawuh sapa Musa rabbukum utawi Allah iku pangeran sira kabeh. Wa rabbu abaikum lan yo pangerane bapak-bapakmu ala walina kang dhisik-dhisik kabeh sing wis nenek moyang dhisik. Wa hadza utawi iki wa ing kana sanajan ta napa dae ku dakhilan mlebu fima ing dalem perkara kebau kang sedurunge hadza. Iku ya ghizu iku iso muring-muring iso bikin emosi apa hadza iso muring-muringno mesti bikin emosi apa hadza Fir'aun ing Fir'aun. Walidhalika krono ikilah taghayyuzi Fir'aun mesti Fir'aun terus tersinggung kala dawuh sapa Fir'aun to ngucap sapa Fir'aun inna rasulakum sak temene rasul sira kabeh alladzi kang ursila kang den utus sapa ladile kemaring sira kabeh iku la majnunun iku yektine wong sing edan wong sing gendeng. Kala dawuh sapa Musa te pangeran Rabbul Masyriqi ku kang mengerani wetan wal maghribi lan pangerane kulon wa malan perkara benahuma antarane masyriq lan maghrib. Ing kuntum lamun ana sira kabeh ta'qiluna iku iso mikir sira kabeh ana usatuna wa kadzalika kaya mengkon-mengkon Rabbul Masyriq wal Maghrib. Fa aminu mongko iman sira kabeh bi lan Allah wahdahu halis sini Allah. Kala ngucap sapa Fir'aun li Musa maring Musa la ini takhata iktine lamun ngalap sira ilahan ing pangeran ghairi kang saliyane ingsun. La'at alam nakayektine gawe ingsun ka ing sira ketak gawe minal masjudin. Setengah saking wong-wong sing dipenjara. Karena ana apa sijnuhu apa penjarane Firaun iku sadidan banget kerase. Banget eleke, banget menakutkan ya bisu iso ngeker, iso menahan apa sijnu as-sakhsa ing wong. Dimakan ing dalam panggonan tahtal ardi kang sak ngisore bumi. Nak menjarakno wong di bawah tanah wahdahu kale sijine wong. Di penjara bawah tanah sira ora iso ningali sapa ahad wala isma'u lan ora iso ngrungokno sapa wong utawa wala ismi'u lan ora iso memperdengarkan sapa wong sing ditahan al-mahbus fi ing dalam sijen ing dalam penjara ahadan ing suci. Kala dawuh lagu maring Firaun sapa Musa awalau jitu ka bisyai mudi. Ana ta nek ana ingsun atafalo ana ta nglakoni sira dalika ing kono-kono kabeh walau jitu senajan ta teko ingsun ka ing sira bisaen perkara mubinin kang jelas burhanen tegese bukti bayinen kang jelas ala risalate ing atase kautus ingsun. Terus niki kula terangaken dawuhe Allah teng umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampai nak uripe kepen legal ya, maksudnya urip resmi nganggo sertifikat nganggo STNK wae resmi lah.
Nak urip resmi ku cara Allah niku ngerti bukti kebenarannya Allah. Gini iki eling-eling nggih, sampeyan nak kepengin uripe halal, ya uripe sampeyan halal sah cara Allah. Niku uripe sampeyan niku ngerti bukti nak Allah niku pangerane langit napa bumi. Ora sekedar iman, roh bukti. Niku sing disebut Allah liyahlika man halaka am bayyinati wa yahya man hayya napa an bayyinah. Sing ora roh bukti kebenaranku ben nang mati ngendikane pangeran wis do mati ngono karep-karepmu nak mati-mati. Wa yahya man hayya napa am bayyinah. Sing urip ya urip mergo roh bukti kebenarane Allah Subhanahu wa taala. Ning rumono. Kabeh nabi diutus mesti ana debat kusir, debat sing gak ilmiah. Ngadepi wong sing ora ilmiah. Iku wis repot. Pertama Fir'aun pikirane nak jenenge pangeran iku barang. Ya saikon napa? Barang. Benda tapi ora zat, benda. Sehingga dekne takoke ketika Musa cerita, aku iku utusane pangeran. Lah pangeranmu jenis apa? Maksudnya emas apa perak apa watu apa kayu. Jadi emas iku nak cara nahwu niku sing ghairul akil, sesuatu sing tidak punya napa akal. Musa jawab Rabbus samawati wal ardi sing mengerani langit mbek bumi. Akhirnya Fir'aun guyu, maksudnya guyu itu napa ala tastami'un melecehkan. Delok le Musa cek gobloke. Ditakoki pangeran iku sangka barang apa, materine apa, kok kayu apa emas, malah jawabane sing mengerani langit apa bumi. Dianggap Musa iku gak ilmiah. Musa itu sing mboten napa? Mboten ilmiah. Terus akhirnya Nabi Musa ngangge jurus kedua, pangeranku sing mengerani mbah-mbahmu dhisik. Itu semua pengawal Fir'aun hampir separuh langsung iman. Mereka lagi sadar Fir'aun lahir dari seorang manusia, putune seorang mbah, buyute seorang buyut. Kalau baleni malih, piye wae Fir'aun duwe bapak, berarti anake wong tuwa. Duwe mbah berarti anak putune mbah. Duwe buyut berarti cicite napa? Buyut. Lagi dosa ada. Lah anak pangerane lagi lahir saiki mbah-mbahe ra di pangeran. Mergo lahire pangeran terlambat. Iku terus mbah-mbahe pangerane sapa? Mikir dene. Mulane Fir'aun terus tersinggung. Oh Musa edan. Perkarane dene ora iso bantah-bantah akhirnya debat kusir kan. Paham ya? Iku pintere Nabi disebut wayahya man hayya napa ambayi. Mulane kados wingi sing kula terangno teng jenengan, zaman sampean rong salat duha ya wis entuk rezeki. Bareng mondok iso salat duha jare rezekimu krana duha. Lho zaman kowe rong duha ya wis duwe napa? Rezeki. Lah nek duha iki sarang-arang ae giling-gilingan nek kowe iku ndonga ning pangeran, paham ya? Aja terus muter tauhid. Paham ya? Wis ngono iku aturane ulama kira oleh bantah. Warat sampean bantah kula paham. Nah ora setuju ora apa-apa misale. Ya ora setuju kok oleh sampean yo duwe hak ijtihad ya. Tapi nak sampean bantah kula ngawur. Wong ilmune latihan kok bantah sing wis mboten apa latihan. Dadi wis kudu ngono suwure pancen ngoten niku. Zaman sampean ro di hizib Nasor iku yo nyatane ra mati nganti saiki. Bareng di hizib Nasor nyongkone sampeyan saiki ora disantet wong nyongkone mergo di hizib Nasor. Lho pancen ora ono sing nyantet. Siji wae. Nomor loro, zaman kowe di hizib Nasor nyatane ya selamat. Tapi sakwise di hizib Nasor nyongkomu selamat e krana hizib Nasor. Amalane dilatih maca hizib Nasor guling-gilingan nak wong tetanggenan ambek Allah Subhanahu wa taala. Ora kok cara hukum itu ora kok berlaku surut, ora berlaku napa? Ora kok berlaku napa? Kula nganti sakniki nggih sering, kula mboten munafik. Kula niku sering jare dukung diceluk alim terus salam templek. Tapi kula ora ngarah darani aku tuh rezeki mergo ngalim. Lah zaman aku ngalim ya di rezeki nyata urip nganti saiki. Paham ya? Dadi ra oleh tauhid berlaku napa? Surut. Zaman kowe urung suka ya ana sing seneng kowe, wong wedok keblondrok tetep ana sing seneng. Terus sause ke sugih nyangkamu bojo enem seneng kowe krana mbok cukupi. Iku nglecehno cintane bojomu. Zaman ke melarat ya wis gelem.
Tapi bareng kowe sugih seakan-akan saiki seneng mergo mbok cukupi. Lah wong ora oleh tauhid berlaku napa? Suwun. Mulane kula suwun nak sampean tuham wis makome iling-ilingan senang pangeran nggih monggo. Tapi nak monggo taklek-taklekan rezeki oleh reni. Paham nggih napa? Ora oleh. Mergo tauhid nggih ngeten iki jenenge tauhid. Nak Firaun niku pangeran berarti mbah-mbah dekne tanpa napa pangeran. Kok pangerane lahire napa terlambat. Iku terus Firaun tersinggung. Mulane ora ana nabi kecuali hujjah iku pinter. Mergo musuh debat napa ku usil. Kaya Nabi Ibrahim debat mek Namrud. Pangerane sapa him? Jare Nabi Ibrahim Rabbiyal ladzi yuhyi wa yumiit. Ya sing iso nguripno iso matekno. Jare Namrud nak ngono wae aku ora iso. Ana dua tawanan diceluk. Sing sitok dibunuh, sing sitok dibarno urip. Lho him aku mateni ya iso ya uripno. Ibrahim ra mungkin terangno maksud saya ada demikian. Dong wong bento kok terangno maksud saya ada. Paham ya? Maksud saya ada. Ora iso Namrud kok omongi, yang sekarang hidup itu tidak kamu yang memberi nyawa, Anda tidak ikut memberi kontribusi. Ora iso wong bento. Akhirnya Nabi Ibrahim beralih ke hujah yang berbeda. Nggih. Fa inna Allaha ya'ti bisyamsi minal masyriq. Fa'ti biha minal masyriq. Tuhanku adalah yang memperjalankan matahari dari timur ke barat. Kalau Anda Tuhan, coba dari barat ke timurkan. Terus fabuhital ladzi kafar. Kemudian hujahnya, argumentasinya orang kafir ini run. Jadi semua nabi itu pertama itu diajari hujah. Hujah itu cara argumentasi memastikan bahwa Allah itu wujud dan Allah itu la syarika. Tapi perdebatan ini selalu tidak ilmiah karena ngadepi tiang kafir saya punya kebodohan, saya akut. Paham ya? Kebodohannya pun apa? Pun akut. Lah umat Kanjeng Nabi itu umat sing diselametno saka kebodohan apa? Akut. Mulane Imam Asy'ari itu nanti dipermalukan. Pinter-pintere wong tentang tauhid itu Imam Asy'ari. Nah, periode ulama. Mulane wong Indonesia rata-rata disebut Ahlus Sunnah wal Jamaah ala madzhabil Asy'ariyah. Tapi kira roh kan Asy'ari wong di alamat endi kan ya ora roh. Pokoke muni madzhab napa? Asy'ari. Terus wong-wong anut-anut jenenge Asy'ari. Dari bakul bakso ya Asy'ari. Tukang satpam ya napa? Asy'ari semacam-macam. Sebagian ya ana sing korupsi jenenge napa? Asy'ari iki repot. Tapi awal-awale Asy'ari itu Asy'ari, Imam Junaid itu ngomong top-top tasawuf, Abdul Qasim napa? Al-Junaidi atau Imam Ghazali. Tapi wong Indonesia yang kurang ajar, jadi pinter-pinter wong Indonesia. Sampai kurang ajar ya pinter. Ana wong jenenge Abdul Qadir Al-Jilani. Jenenge Muhammad tapi belingnya ra karo. Barang beling diprotes kegeden jeneng. Lho jape malah enak. Ghazali kok kegeden malah ngomong jenenge Muhammad. Artinya Ghazali kok darani kegeden malah ngomong jenenge Muhammad. Tapi wong Jawa nyen ngono ya ana wong kok jenenge Abdul Qadir Jilani. Iku wong nyongkone jenenge kegeden, padahal tanggane jenenge Muhammad dari kebiasaan. Padahal Abdul Qadir bin Nabi Muhammad kan ya ora level. Tapi manusa wis ngono iku donya. Paham lho. Wis ora sak takok kenapa kok ngono wis ngono wong ku angel. Kula baleni malih iki. Dadi semua nabi niku diwarai argumentasi memastikan nak Tuhan Allah Subhanahu wa taala. Disebut watil ka hujjatuna atainaha Ibrahim napa? Alaqom. Narfa'u darajatim manas. Hujjah niki penting. Nggih, kula warai silsilah hujjah. Nak hujjah iku ora ana agama niki wis mati. Nggih, agama iki wis mati. Mergo setiap agama niku namung butuh kalih. Kepastian argumentasi na Allah niku wahidun la syarikalah. Nomor 2 kepastian nubuwah. Nggih, kepastian napa? Nubuwah. Lah nubuwah ini juga punya ciri-ciri khas nubuwah. Misalnya harus zuriyahnya Ibrahim. Niku mun ruwet. Ruwete ngeten, kula wayahe geografis ya. Nabi Ibrahim tiang Palestina, anggap mawon Palestina karena sekarang itu ya Palestina. Kalau dulu orang bilang Syam, sanggup aja tiang Israel. Sajane pas Israel bukan Palestina. Sekarang secara negara disebut napa? Israel. Hebron itu daerah napa?
Israel. Tapi aku mau Israel kan bawa sampean. Jadi pokoknya mau anggap bae Palestina. Ya anggap bae napa? Ibrahim mau Palestina. Duwe bojo jenenge Sarah. Sarah iku wayu, putrine priyayi. Sarah ini mboten di anak-anak mbek Nabi Ibrahim. Alhasil wala-wale cerita Nabi Ibrahim garwa malih jenenge sinten? Hajar. Di garwa Hajar biasalah ana maru cemburu, Sarah sumpah pokoknya kudu dipisahno mbek dekne. Walhasil karena Ibrahim Khalilur Rahman sing Sarah didakok kota Baitul Maqdis, sing Hajar ditakdir didakok teng Baitullahil Haram ngene teng ndi? Mekah. Mbon ngira ngono. Tenggene Mekah niku sedelalah kersane pangeran Nabi Ibrahim pas bangun Ka'bah mbek Nabi Ismail, pokoke singkate cerita dia anak. Waktu sing didai Nabi Ibrahim niku kok ngecap. Nggih waktu sing didai Nabi Ibrahim napa? Ngecap. Sekolah wale cerita generasi yang kesekian sudah sekitar beberapa turunan lebih dari 20 siswa semun kuatah sangat. Ujuk-ujuk orang Nabi kok bangsa Arab. Ini ku Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim saat usai sampai wa adnanu bila raibin inda dawil ulumin nasabiyah ila dhabihi Ismailan isbaturun apa? Bangsa. Ada gosip rame bahwa Muhammad itu sekarang ngaku Nabi. Itu orang Yahudi ingkar semua. Ingkarnya sederhana. Asal usulnya piye wong Arab sing bintu-bintu kok dadi Nabi. Maca ra iso bintu kok ngaku Nabi. Nasabe konti asal usulnya piye. Akhirnya Quran turun bahwa Muhammad itu turunan Ibrahim. Bukti nak Ibrahim tahu ning Mekah fihi ayatum bayyinatum maqamun apa Ibrahim. Bukti nak Ibrahim pernah ning Mekah iku ana watu sing pernah diijek Ibrahim. Ini disebut makam napa? Ibrahim. Jadi makam teng mriku mboten makam kuburan tapi batu yang pernah diinjek Ibrahim. Akhirnya wong Yahudi sebagian iman nak ngono Muhammad itu mungkin nabi mergo turunan apa? Ibrahim. Bukti nak Ibrahim nate teng Mekah niku fihi ayatum bayyinatum maqam. Wis. Ketika debat terbuka dengan orang Yahudi, wong Yahudi terprovokasi. Terprovokasi akhirnya enggak terkendali dia secara ilmiah. Wong pinter kaya apa, cerdas kaya apa, nek emosi iku cerdas statistike ilang. Terus muni ngene. Lah ya lemat mat kowe kok bangga anak turune Ibrahim. Ibrahim dhewe pengikut Musa. Wong guyu malaikat Jibril, kabeh malaikat ning langit ku cek goblok ya wong nopo? Ya. Tadi ketika berdebat itu persyaratan perdebatan itu harus nopo ilmiah. Makanya terus namanya malaikat Jibril turun beto ayat ya ahlal kitab lima tuhajjuna fi Ibrahim wa ma unzilatit Taurat wal Injilu illa min ba'di afala ta'qilun. Sampeyan tak dudono ya. Nabi kan urutane Gum Adamun Idrisun Nuhun Huduma Soleh wa Ibrahimu kullum tabak Lutun wa Ismailu Ishaqu kada Yaqubu Yusufu wa Ayyubu kada Syuaibu Harunu wa Musa. Jadi Musa nganti tok Nabi Ibrahim itu terpaut sekitar 8 napa? Nabi sanggepe 8 nabi persis pira pokoke acak wae. Jadi nak Nabi Ibrahim pengikut Musa padha karo kowe darani Soekarno itu ngikuti fahamnya Puan Maharani. Kira-kira. Jadi mbok walik. Jadi utawa Soekarno itu pengagum Puan atau pengagum Pramono Anung pokoke diwalik lah, pokoke diwalik. Atau pengagum sapa iku sing jarang kula pireng iku Permati misalnya. Nah, iku pangeran malaikat itu mentertawakan orang Yahudi itu disebut ha antum haula ya hajastum fi ma lakum bi ilmun falimatu hajuna fi ma laysa lakum bi ilm. Loh persyaratan berdebat ini harus ilmiah. Sekarang Anda sudah ada ilmiah. Kata orang Yahudi, kenapa saya ada ilmiah? Karena kamu bilang Ibrahim itu pengikut Musa, pengikut Yahudi. Padahal orang tahu semua nasabnya Yahudi itu Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Kalau baleni malih ya, melane wong kudu hafal nasab. Nasab wong Yahudi Yahuda di bapak jenenge Yakub. Yakub di bapak jenenge Ishak. Ishak di bapak jenenge Ibrahim. Terus jarene Ibrahim pengikut Yahudi, berarti kan kayak Soekarno anut anak Puan Maharani. Wes gak ilmiah blas. Melane dinyak Quran. Sekarang perdebatan itu sudah ada ilmiah. Bagaimana mungkin kamu bilang Ibrahim pengikut apa? Yahudi atau pengikut Musa? Padahal Taurat atau Injil turun sakwise Ibrahim. Disebut wa ma unzilatit Tauratu wal Injilu
illa min ba'di. Mulane kira ngelem Nabi Muhammad senajan to kowe yakin Nabi Sayyidul Anbiya aja berlebihan muni Ibrahim pengikut Muhammad kok tetep aneh. Wis piye-piye meskipun Nabi Sayyidul Awwalin wal Akhirin tetep kowe nganut adit tabi millata Ibrahim apa Hanifah bahwa Muhammad itu pengikut Ibrahim. Kira rasa protes. Afdhalul Anbiya janut sing rapati afdhal malah ruwet ngurus piye-piye dhisik Nabi napa Ibrahim kok malah keruwetan kaya wong Yahudi darani Ibrahim pengikut Musa, paham ya? Menengah itu anut aku, paham ya? Paham ya maksud? Paham ya? Mereka nak kowe muni ngono padha karo kados wau Yahuda iku ben Yakub. Yakub di bapak jenenge Ishak, Ishak di bapak jenenge Ibrahim. Bareng debat kalah, jare wong Yahudi Ibrahim pun pengikut Yahuda atau pengikut Musa. Wong Yahuda iku putu, buyut gitu. Yahuda bin Yakub bin Ishak menang akhirnya orang Yahudi menang sebagian Islam mereka ngakoni nak kenabiane Muhammad itu nganggo hujah sing bayyinah lan disebut kul inni ala bayyinatin mir rabbi wa kadzabtum bi aku wis jelas nabi buktine jelas tapi kita tetep ra iman saiki wong paling ra seneng ro sejarah ro bayyinah kowe maca waqiah rezekine akeh nak maca yasin wong cepet mati sing ra seneng darani bid'ah sing seneng ra karepe lha iku innalillahi wa inna ilaihi raji'un wis ora padha-padha ora jluntrungane tapi gegere gak karuan nek debat kok padha wong alime engko padha menenge mergo padha pahame kula sering ketemu ulama Wahabi sering ketemu wis macam-macam asal padha alime wis meneng ae wis piye wong padha roh asal usule daripada debat kusir semeneng. Nah, wongnya materialistik timbang ora sing bahari semeneng. Tapi ini ilmiah, nggih kula warai iki agama iki digawa nganggo ilmu. Liyahli kaman halaka am bayyinati wa yahya man hayya am bayyinah. Nek kepen urip disangka pangeran iku roh tenan nek Allah iku subhanahu wa taala pangeran apa? Nah carane roh lewat dalil. Ya lewat apa? Kanjeng Nabi ya Nabi tenan, carane roh nggih liwat. Masuk dari mulane sing aran berjanji tiyang alim tenan. Pertama dia ngarang berjanji itu cerita silsilah nasabe Nabi wa ba'du fa aqulu wa Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib. Wasmuhu Syaibatul Hamdi humidat khisalus saniya. Ibnu Yasin sampai terus wasmuhu Qusayyun sumia bi Qusayy li taqasi fi biladi qudha atau qasiyatus wa ma faqahu kinanyun kama jana khailil katsiru war. Terus diterusno. Nanti untuk Sayyid Adnan bareng untuk Sayyid Adnan disebut wa adnanu bila raibin inda dawil ulumin nasabiyah ila dhabihi ismaila disebatuhu mergo wong Yahudi nyong Muhammad problemnya nasabe untuk endi mau nang tunggu lama kan repot nah iku makane didudono silsilah ternyata silsilah itu Nabi sinten bareng tok Nabi Ibrahim wong Yahudi tersinggung akhirnya diwalik emosi jarene Nabi Ibrahim ya pengikut Yahudi ya pengikut Musa ayo ana wong Yahudi ku babae jenenge Yahuda bin Yakub bin Ishak lah ya wong buyute kok jare anut cicite wong menangi wae ora disebut watil ka hujjatuna atainaha Ibrahim napa ala qaumi narfa'u darajatim manas jadi kabeh nabi ngalami debat kusir. Kanjeng Nabi Muhammad nggih nate ngalami debat mbek tiyang Yahudi. Kula bolak-balik cerita teng ngaji mriki. Wong Yahudi ku pinter-pinter, seneng mempermalukan Nabi Muhammad. Suatu saat Nabi Muhammad ngendikan la adwa wala tiyarata wala hamma, ora ana penyakit menular. Ngendikane di depan umum nah. Wong Yahudi seneng kali ini kena Muhammad. Dan nek nyebut Muhammad itu sahibukum. Dadi agar ketemu Ali Abu Bakar, sahibukum kali ini mesti keliru. Akhirnya ana unta gudiken dijejer unta waras sak kandang gudiken kabeh. Semeneng wong Yahudi Muhammad dipanggil depan umum ya Muhammad teori Anda salah. Ini unta waras kabeh tak jejer sing gudiken kabeh. Berarti teori Anda enggak ada penyakit menular itu salah. Ya, Nabi Muhammad wong nabi serawuh di debat ini spontan Nabi ngendikan, "Fama yujaribul awal." Sing gudiken pertama ketularan sapa? Jadi nyongkone wong Yahudi kan diskusi ke yang ketularan, untuk kedua, ketiga, keempat sing ketularan. Ternyata Nabi didatangkan mau dipermalukan. Lho iki mat buktine ketularan. Kata Anda tidak ada penyakit
menular. Terus Nabi langsung menunjuk unta yang pertama gudikan, fama yujaribul awal. Sing kok unta pertama gudikan ketularan sopo. Gue kok asli mat, yo maksudku yo sing iku. Jadi wong Yahudi mon nyongkone Kanjeng Nabi ku entek ilmune gara-gara. Mulane kira dipilih dadi Nabi, kira-kira yo ora iso, kira-kira yo ora iso. Paham ya, terus kena apa Nabi Musa itu pinter, jadi nyifati Allah pangerane langit bumi ora pati mandi ning ngarepe Firaun. Tapi disifati yang lebih sederhana, pangeran itu sapa? Saya mengerani buyut-buyutmu, malah Firaun kalah. Perkarane logikane, nak Firaun anak seorang bapak, putu seorang mbah, cicit seorang buyut, berarti zaman buyut ora ono pangeran. Mergo pangerane lahir napa? Terlambat. Lalu tersinggung Firaun. Ketika Nabi Musa nyifati Allah itu Rabbukum wa Rabbu abaikumul. Dia paham ya, melane nak tegene ilmu hakikat itu sing marai wong ngingkari baas iku ora nyifati pangeran, tapi nyifati makhluk. Jadi misalnya ngeten, kula warai janane tauhid ulama-ulama sing pun usul. Aku iki bahak iku manusa. Terus wong berhubung kula wis manusa dadi manusa wis suwi, darane aku iso urip mergo ana oksigen. Darane aku iso urip mergo ora tertimbun tanah. Memang secara lahir misalnya aku tertimbun tanah ya mati tenan, cara ora ana oksigen ya mati tenan. Gara-gara sekian kejadian terus orang bodoh menyimpulkan bahwa manusia itu tidak akan menjadi manusia lagi saat menjadi debu. Aidza mitna wa kunna turaba wa idzaman inna napa lapabus. Nah cara wong kafir sing berdua mayuhil idzama wa hiya ramim. Bagaimana mungkin itu kan nyata itu wong kafir musyrik nggawa tulang belulang sudah membiru diremes, bareng diremes disawurna raine Kanjeng Nabi. Mat mosok ngene sok ben dadi wong meneh. Karena mensifati makhluk. Nah, menurut Rasulullah dan diikuti semua ulama, supaya kamu percaya hari kebangkitan itu begini. Saat sekarang Anda hidup itu apa tahu alasannya kenapa Anda sekarang masih hidup? Apa ikut Anda menciptakan kehidupan Anda? Kowe roh carane kowe kok urip. Jek kowe tak takoki, kenapa kowe urip? Mergo di nyawa. Saiki nyawa kenapa kok iso nguripno? Terus tekane kon ndi tanggal piro? Saiki manggon ndi? Kan ra iso kabeh. Nah, kita itu mau iman huwa yuhyi wa yumit. Allah ku zat sing maringi urip. Zaman aku urip ya ora roh carane urip. Sok ben zaman aku dadi lemah ya ora roh carane urip. Dadi carane urip ya ora roh carane mati. Ya ora roh. Ya seben terserah nak Allah yuhyi wa yumit. Dadi wong anggere nyifati Allah ya wis. Dadi nganti uripem saiki ku kowe yo ora roh sebab. Mok iso darani berkurip mergo duwe napa? Nyawa. Tapi kan yo ora roh nyawane manggon ndi, saiki ning ndi. Amane wong Islam kan nglatih wa yuhyi napa? Wa yuhyi wa. Mane kabeh ulama ndawakaken sebut niku Allah niku gadah asmaul husna, terus kowe nak ndonga iku nganggo asmaul husna. Jadi misalnya kowe nyifati Allah ya Razzaq, zat sing maringi rezeki. Kowe ora usah mikir bisnis lagi prospek, secara teori meyakinkan berarti saya akan dapat uang. Tapi nak lagi dekor sawah aras-arasen utang kae kabeh jatuh tempo seakan-akan ora bakal untuk rezeki ora untuk tenang wong ora iso nyifati Allah ya Razzaq. Sebetulnya ini faktor yang tidak penting semua. Kelemahan ya iso dadi kuat nek Allah ngersakno, kekuatan menjadi lemah nek Allah melemah. Paham ya, terus tak latih. Jadi kula nganti sakniki ya ora roh, nek apa udarane urip ya ora roh. Sebab urip apa ya ora roh. Lan jare Sidina Ali kira aku pengen roh nek kowe makhluk apa kowe hal anta maujudun bimasyiati am bimasyiatik. Dadi Nabi Sayyidina Ali tadi debat dengan wong ateis bahwa manusia itu ingin menentukan dirinya sendiri. Sayyidina Ali tanya, fa antal an maujudun bimasyiatika am bimasyiati. Sekarang tanggal lahir Anda yang menentukan untuk Anda atau Allah? Ya Allah, saya sendiri tidak ikut terlibat menentukan tanggal kelahiran saya. Kowe di bapak iku sing nentokno Allah apa kowe dhewe? Nah, kowe dhewe kan milih bapak presiden, apa di bapak ra jelas. Utawa ning dunia kiai milih dadi anak kiai gede timbang anak kiai sing ora jelas. Saiki kowe milih bapak apa Allah sing milihno bapak? Ya apa pokoke aku ora melok. Lah ya kowe tanggal lahir ya ora melok nentokno. Bapak ya ora melok. Kok terus kowe nganggep iso nentokno iku piye? Nah,
Akhirnya wong iku taslim nak panjang dunya iku namung kita sedanten namung napa? Makhluk. Lah wong nek iman ngoten niku oleh urip resmi disahno pangeran mergo dawuh Allah liyahlika man halaka am bayyinati wa yahya man hayya napa am bayyinah. Sing oleh urip iku wong sing roh bukti bayyinah kebenarane Allah Subhanahu. Lha iku mate Kanjeng Nabi sawise dididik Nabi ngantos ila yaumil kiamah. Mbok goblok kaya apa? Mesti goblok banget lah. Iku bangsa pangeran iku Allah iku pinter. Wis rapati salat lah pokoke tetep roh nek Allah iku pangeran. Nggih, mulane wong ra salat lah ger tauhide bener iso ben neraka ya suwilah tetep sampeyan wis wae. Tanggale ra jelas taune kira apa ra jelas. Jadi kalau nanti mau teng kitab Imam Asy'ari itu kan pernah berpendapat wong itu imane kuat nak bil adillah. Dia punya logika kuat bahwa Allah itu wujud. Terus beliau mencontohkan satu ilmu mantek sing jelimet. Yang masyhur kan al-alam mutaghayyir wa kullu mutaghayyir hadis. La budda mim muhdis. Alam itu rubah. Nah ana rubah berarti ana sing rubah. Nah ana sing rubah berarti alam itu ruwet. Ruwet terus dia didebat. Kalau orang menemukan Allah lewat perdebatan begitu, lalu imannya orang-orang desa itu piye? Carane ra Allah piye ora iso duwe logika tertata kayak Anda. Walhasil survei di pedalaman kampung-kampung. Soro kene bone Gunung Kidul, bone iki sing betuwi-betuwi niku. Wong desa-desa ditakoki ternyata luwih cerdas timbang bayangannya Imam Asy'ari. Ya Arabi bima arafta rabbak. Kowe kok roh nak pangeran ana iku buktine apa? Wonge miso-miso. Jawabe nak al-ba'ratu tadullu 'alal ba'ir. Angger ana tletong ya ana sapine. Jawabe sederhana. Wa asarul aqdam yadullu 'alal masir. Angger ana tipake delamaan berarti ana sing bar liwat. Ini nak ana makhluk berarti ana boleh. Jadi contohnya gampang angger ana tletong ana sapine. Angger ana tipak delamaan ana sing bar liwat. Iki disebut al-ba'ratu tadullu 'alal ba'ir wa atharul aqdam yadullu 'alal masir. Jadi Imam Asy'ari wis meniku cukup. Iku wis dianggap iso napa? Iso napa? Mikir. Sesuk wong modern engkek mau muni sap, letong ana sapine terus munine nek ana sebab ana musabib. Wis rada modern iki anggere ana sebab. Sesuk modern meneh mergo kuliah dene dokter kan isin muni sebab darani kausa prima mbor sak uni-unine pokoke walhasil akhire pokoke maknane muni kuwae paham ya. Sana sing kiai muni musabbibul asbab. Sing engke-engke muni kausa napa prima. Nek sing wis desa-desa gak krono tletong. Walhasil itu tapi intine padha. Intine padha nek alam iki ra berdiri napa? Paham ya, jadi umat Kanjeng Nabi diselametno sangka sesate kaum napa sih. Iso mbok delalah. Ya napa delalah. Mane umat Nabi disebut khairul ummah, pinter-pintere napa kok kabeh. Ya tak warai ben sampean bangga dadi umat Kanjeng Nabi ya. Kabeh umat iku ditunggoni Nabi ini. Ya iku zaman Nabi ini sugeng ya do murtad apa meneh sawise kapundhut. Sawise kapundhut kecelakaan rati mau murtad. Kelirune kebablas. Contohnya penggemar Nabi Isa, zaman ditunggoni nuduh Isa ku anak zina. Ana sing darani anake pangeran. Dadi tuduhane ku elek kabeh. Nuduh anak zina, nabi ku anak zina yo elek. Nuduh anak pangeran. Wong nabi kabeh di ajaran pangeran raja anak malah dene. Darani anake. Dadi sumpah Nabi Isa sumpah. Bareng dekne kapundhut beratus-ratus tahun malah diarani anake pangeran. Ana sing darani Trinitas, ana sing darani Hulul. Pokoke pangeran utawa anake pangeran. Keliru kabeh pengikut Isa. Nabi Muhammad wis kapundhut wis intaqala ila rafiqil a'la nganti kiamat wong Islam ora ana sing tauhid salah. Ya paling nyerempet-nyerempet percaya keresake sithik-sithik ngoten lho. Nek sing ekstrem darani syirik, nek sing ora ekstrem darani budaya ngono wae. Tapi padha nyerempete ngono. Tapi ora ngarah nek tauhid jeblok mboten ngarah, tak jamin. Mergo iku dilindungi ummati ummatun marhumah. Ya ummati umat. Mergo misale wong sing ngultusno keris, wah keris iki mandi, aku nak keris iki selamat saka bebaya. Barang keris dibanting, aja banting mari pecah.
Lho lah nek dene darani keris kuwatir pecah kan ya darani keris ini lemah juga kan. Angger suro dilapi dikei jeruk. Kenapa bapak kei minyak? Engko ora gereng Gus lho alhamdulillah kok cek yakin kerise napa gereng. Berarti ora yakin pangeran kan wong darani kerise napa gereng. Ya alhamdulillah nyifati kerise gereng barang wedi rusak barang. Berarti kan enggak kultus berlebihan wong nyatane nyifati iso. Iso napa? Dadi rasa mbok arani sira wong dekne ya ngelecehno kerise iso gereng. Paham ya? Cara kula lho sampean ora usah kudu pendapat mek kula. Pokoke aja arani sire ngene jajal lek wis. Kenapa mbok ubah? Wong mboten kula rumah rusak Gus. Kula yo bolak-balik survei tak takon. Lah kok jenengan wedi rusak jare keris niki sekti. Sekti ra sekti Gus nek dibaro tetep rusak. Wah. Ya alhamdulillah kok iso nyifati kerise rusak. Kok diake andalan ngono. Sudah kok jeding sembarangan. Kok iki ilang dicolongmu. Barang sekti diwedi dicolong. Ya, alhamdulillah cek nyifati akike iso dicolong. Oh, berarti lemah. Berarti napa? Berarti napa? Lemah. Lah nek nyifati makhluk lemah berarti orang pati sirik maksudnya iku bisa darani lemah. Iya ngono. Jadi umat Nabi dijogo. Mergo umat Nabi carane nyimani Allah niku pun bener. Mulane ketika Nabi inna syaitana qad ya'isa ayya'budahun nas. Niku disebut teng hadis sahih. Fa wa la akhafu an tusyriku bihi syai'an. Aku ora kuwatir sakwise aku gak ana umatku dadi musyrik. Sing tak kuwatir iku berebutan pangkat donya terus saling membunuh. Nah, saiki sampean takoki wong Syiah pangerane sapa? Allah. Wong NU Muhammadiyah ya Allah, Wahabi Allah. Apa kira cocok wis ganti pangerane wis ra cocok wong Wahabi. Wah, akhirnya yang ngono sing ahli sunnah donga ya Allah, semoga bumi ini buminya ahli sunnah wal jamaah. Wong Wahabi nak donga ya Allah, faham salafi ini engkau abadikan di bumi engkau. Sampai ana khurafat dan bid'ah. Ya Allah, hasbunallah wa ni'mal wakil. Engko musuhe dongane ngono, ya Allah, bebaskan bumi kami dari faham Wahabi. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Kok wae itu ngomong. Iku setan bingung iki piye kok tau kita gak rusak kabeh. Mergo kabeh ngandalo Allah Subhanahu wa taala. Pusing setan. Paham? Iku wis dawuh Nabi, setan wis putus asa ning umatku ape musyrikno Allah. Akhirnya diprovokasi konflik lewat seneng pangkat, seneng wong wedok, seneng dunya. Nah, iku ora umat Islam tok, bangsa demi wong wedok pangkat dunia, wong kafir ya tukaran. Dadi enteng itu coba bersama, Bang. Itu ndak kita tok, mereka pun urusan wedokan harta takhta wanita wis sama. Kembarane kathah, paham nggih? Ora kiai ra wong saleh padha wae nek coba ngoten kan biasa. Aman lah cara wong nawa aman. Paham ya terus tiang sing anti paham tertentu ya wasilahe donga ning Allah Subhanahu wa taala. Sing iku yo du ya Allah hilangkan khurafat dan bid'ah dari bumi Indonesia. Sing ahli sunnah itu ngene ya Allah hilangkan paham semuanya tuh kan iku nak mustajab kabeh piye ra ono ora usah takok ora usah takok lalu sikapnya Allah gimana Gus lho ora takok pangeran jemput takon no ya kepen pangeran ya alumaya asau pangeran Allah lalu Allah gimana ngambil sikap gimana lho pangeran la isalu amma yafalu wa hum la yusalun pangeran ra iso mbok takoki malah takok sikapnya Allah gimana lho makhluk kok ora ngajar takok sikape oh iya malah ra karo-karo ya mergo umat Nabi sing goblok lan iku carane di tauhid iku bener ngene ketika Nabi aku ora kuwatir umatku iku musyrik kesawise ditunggoni Kanjeng Nabi ditunggoni sahabat ditunggoni ulama niku kabeh diajari Allah mukhalafatul bil hawadisi. Allah sing qadim sing dhisik. Wong paling percaya kerelah mbok takoki kris iki gaweane sapa empu gandring. Berarti ana ngawitane. Angger ana kawitane ya ana guri. Lah Allah sing qadim sing ora ana kawitane. Keris ana kawitane mung iso nyebut empune alhamdulillah kok jenengan muni ana empune berarti ana kawitane. Nek ana kawitane berarti ora penge. Ora penge. Kalau senang nonton yang ubah keris yang bertakwa ini, buatin keluar rawat rusak, Gus alhamdulillah. Ijazah nyifati barang anti kemuni rusak. Berarti melecehkan kan?
Kalau melecehkan makhluk berarti bagus. Napa melecehkan makhluk berarti napa? Bagus. Sing repot nek gak melecehno blas. Oh iki barang abadi. Ilanglah balik nah bar saya kira sebenarnya parah itu sarap nah niku mun kategori nomor parah. Kula ora ngukumi musyrik sarap ngono ae wis sarap wis parah niku. Pun geleng-geleng itu terus kabeh nabi diutus ngantos ulama niku marisi napa watil kahujjatuna atainaha Ibrahim napa alakum. Dadi kula suwun sing ngaji kula sing seneng kula kudu terlatih argumentasi sing dadekno li ilahi kalimatillah disebut napa qul falillahil hujjatul baligh. Mergo pancen Allah pinter tenan jen pangeran ora iso dilakon. Kula nu gadah kitab kathah. Kula nu gadah kitab dokumen dialeke pangeran mbek para kekasih. Nah ambek wong kafir kan karuan gak level. Ambek kekasih pinter-pinteran. Iki pangeran jen pinter tenan. Maksudnya kagum lho. Dia sederhana. Nabi Ibrahim Pak Khalilur Rahman badhe kabudut. Jadi Nabi Ibrahim zaman sugeng ngerti nek dekne gelare itu napa? Khalilur Rahman. Khalil nek diterjemah iku kekasih pangeran. Nggih. Khalil itu kanca sing wis intim, sangat dekat. Mulane wong Arab nak darani napa nyuwun sewu napa tusuk gigi. Iku bahasa Arabe takhlilus sinni. Apa ning sela-selane napa gigi. Dadi khullah maknane sela-sela. Maknane sela-sela iku ning atine Ibrahim maknane napa Allah. Wis khullah wis. Mulane disebut dina kiamat itu la khullatu wala syafa'a. Ora ana napa kekasih. Lah Nabi Ibrahim jenenge Khalilur Rahman, banget parke mbek pangeran. Suatu saat malaikat Israel itu datang. Ya Khalilur Rahman, saya diutus Allah yang Khalil Anda, yang kekasih Anda supaya mencabut nyawa Anda. Ngamuk Nabi Ibrahim. Harra'aita khalilan yusi'u khalilah, harra'aita khalilan yumitu khalilah. Nabi Ibrahim cara sakniki merajang cara bahasa Indonesia. Kowe roh tak Israel, ana kekasih kok mateni pacare, ana kekasih kok mateni sing dikasihi. Karepe ku piye? Ora keliru, perintahmu keliru mesti. Keliru kowe keliru. Dagem Israel sing salah tangkap maksudnya. Oh Israel ora tau sekolah, ora tau debat. Monjen malaikat kabeh ora tau napa? Sekolah. Nah, sekolah malah repot. Entek kabeh dosa e. Mau Israel kok apa? Sekolah. Gak dilulusno ya. Akhirnya malaikat Israel balik ning langit. Balik seputi Gusti kata Ibrahim, hal ra'aita khalilan yumitu khalilah, hal ra'aita khalilan yusi'u khalilah. Dari dewe Allah. Kandhani Ibrahim. Hal ra'aita khalilan la yuhibbu ayyal khalilah. Kandhani Ibrahim, kowe tumu ana kekasih, ora kepen ketemu sing dikasih. Wah, meriah Ibrahim. Iku ya Khalilur Rahman Ibrahim jarene Allah iku ana tak kekasih sing ra siap ketemu sing dikasih. Masyaallah wis mati langsung mati. Jadi Allah itu dalam kitab-kitab dialek. Wis kita pinter. Lah iku hujjah sing kanggo wong kafir ya ana, hujjahe Allah ngadepi para nabine. Ya ana. Masuk Nabi Musa nate lunga mlaku-mlaku terus lenden ning wit dicokot semut sitok. Ngeten ceritane. Walhasil Nabi Musa ngalami Nabi Musa napa sinten, tapi rata-rata lama dari Nabi Musa. Ana banjir gitu terus sing saleh sing dolim kena kabeh, ana gempa ya kena kabeh, wae anggere ana musibah saleh toleh kena kabeh, saleh dolim kena kabeh. Bahasa Arab Fusau saleh mek toleh iki saleh wae toleh iku beling, saleh mek napa? Toleh. Toleh iku balelo niku napa? Walhasil protes Nabi Musa, "Sepundi to Gusti? Nak gawe adab ku pilah-pilah dong, yang dolim kena, yang soleh tidak kena. Jadi proporsional, gremeng-gremeng. Bar gremeng keselan selenden yang wit. Walhasil selenden, dia ini dicopot semut sitok, rangkang cara mriki. Ngamuk sak omah diobong kabeh. Bareng diobong kabeh Nabi Musa takoki pangeran, "Ya Musa halal namlatan wahida." Sing nyopot sitok sing diobong sitok. Terus kabeh jawabin aku, lu jawab toh Gusti. Yo, saya rasa raja, yo raja jawab saya pokoknya ngono. Jadi dicopot kerangkang sitok.
Jopo kabeh. Jare pangeran sa mestine iku ya sita wae sing nyapa. Sepanjang Allah gak ada sunnah, nak ana musibah kena kabeh. Lah kok sing saleh matine dianggap syahid, sing ora saleh dianggap sangit, dianggap dolim. Malane ngendikane pangeran wattaqu fitnatal la tusibannal ladzina zalamu minkum khassa. Sebenarnya ana fitnah ana coba iku sing saleh lah napa ken. Ya contoh gampang ya, misalnya kados nyuwun sewu, kados gempa, kados banjir, kados musibah. Kabeh wali rawani ndonga supaya musibah itu hilang. Karena ketika ora ana gempa, misalnya ora ana banjir, ana wali donga, Gusti supaya ndak ada banjir, ndak ada musibah. Masalahnya nek ana musibah sing maksiat yo tenang, sing selingkuh yo tenang, sing dandutan purna yo tenang. Artinya kalau ndak ada musibah yo dadi tenange maksiat. Tapi nek ana musibah terus sing Jumatan yo wedi perkara gempa, sing ngaji yo wedi, sing lagi itikaf yo. Tapi kan satu-satu sing maksiat yo wedi, sing taat yo wedi. Lah nek cara ilmu tasawuf gak masalah wedine wong taat dadekno ngrasa apese terus balik Allah ja'illallah wa dzannu alla malja'a minallahi illa sing wong dolim muni waduh gak nyebut pangeran iki tambah doko pangeran mergo muni waduh gak nyebut ya Allah sing saleh tambah parek paham nggih amulane aja sithik-sithik ono solusine kudu ndonga kita ora ora kersane pangeran sampeyan delok misale ana kurang udan wong saleh bayang udan digo wudu masjid piye nek ora ana banyu ora ana kon wudu. Wong dolim kurang ajar. Banyu digo kolam renang, do katokan cekak ora salat. Banyu digo kolam renang. Piye ge jajan? Iku yo merbanyu. Lah nek malaikat mempertimbangkan iku tak kei banyu digo ora jelas. Tapi nek ora banyu sing saleh ora wudu tenan. Tapi nek banyu akeh sing dolim yo renang tenang. Terus kowe takok nek, lalu sikap Tuhan gimana gitu? Malah takok. Senengane kok takok sikap Tuhan. Ya yes, pokoknya hisab iku sampeyan ning akhirat, agar penggunaane salah dihisab, penggunaane benar. Gak dihisab, senengane kok merovokasi. Ora ono. Dan sesuai gak takok. Gusti, kalau hujan kenapa kok di laut juga? Untuk apa hujan jatuh di laut? Repot. Sesuai fungsinya apa Gusti hujan yang jatuh? So akhirnya ilmuwan teliti, walhasil susah di penemuan, tapi piye-piye tetap makso, tetap nopo. Iya rasa ngono, pokoknya asal ijek ning dunya itu amal soleh itu walhasil teng akhirat. Mulane agama iki limangka nayarjuwa wal yaumal akhir. Agama itu ukurane ya wong iman sok ben ono yaumul. Kena ning dunya iku padha. Wong sing duha nak sugih ya sugih, sing ra tau duha Cina-Cina sugih nggih. Nggih napa sugih. Wong bedina duha kebodhon ya akeh, sing ra tau duha ra kebodhon. Akeh. Wong ning dunya cek gak jelas disebut watil kal ayyam mudawiluha bainan nas. Asal cek ning dunya iku unda-undi sing saleh sing dolim napa? Unda-undi. Lah sampeyan ning akhirat aki wong saleh bertahta tenan. Ketika wong dolim donin rokok, wong soleh wis pesta widadari macam-macam. Golek model piye wae. Ning donya sing soleh meriang. Milih rawani wedi maksiat duwe ra duwe macam-macam. Wayah sing halal wedi bojo loro, wong soleh ning donya ku loro. Sing halal wedi, sing dosa wedi. Ya halal wayah sing wedi. Maksiat wedi. Ana sing gelem yo elek. Wah, pokoke wong saleh ning donya ku loro. Tapi sampai ning akhirat jare widadarine ku pira ngene. Gak kabare pira. Pira? 70. Oh, akeh. Wah, akeh banget. Mulane bener Salman Al Farisi. Salman Al Farisi udah di khalifah. Dia dadi gubernur Basra zaman riyen ditakoki. Mbah Salman terus saiki dene kan kok mboten syukuran, sebenarnya anak swarga syukuran. Saiki ora jelas masa depan. Lan iku lho nganti saiki jarang syukuran niru Salman Al Farisi. Sebenarnya aku syukuran yen nang swarga tak udah. Mergo Salman Al Farisi laku-laku diundang ya karimah kaum wong terhormat. Jabe dene, rene contak kandhani. In dakhalul jannah fa ana karim wa in dakhalun nar fa ana laim.
Oh, sampeyan nek aku mlebu swarga lagi undang ya Karim. Nabi aku sampeyan nak mlebu neraka undang ya Laim. Harusnya orang Islam itu ukurannya akhirat. Aku mlebu swarga berarti Karim, orang terhormat. Mlebu neraka berarti Laim. Panggilan iku sampeyan jenenge tunda sik panggilan iku sampeyan aku mlebu swarga. Nabi saiki selali akhirat. Suraro akhirat lubi yang berintunya mulya wis mletene ra karo. Suraro akhirat blas suraro akhirat. Padahal Nabi nak ngendikan sing diulang-ulang mangkana yu'minu billahi wal yaumil akhir. Jadi kudune sampean ora perlu merasa melarat saiki. Melarat tenan nek sembun neraka iku. Ya ora usah ngrasa sugih-sugih tenan ya nek wis warga. Mung dunya bojo sitok kereng kok ngrasa sugih-sugih apa. Umpama ayu ya sitok, menelek gede. Wah, dan swarga. Bojo jare piro kan? Iku sing Islam biasa kan yo. Lho artinya Nabi Sulaiman dikai 70 ora gelem protes mesti. Gusti zaman di dunia saja punya 1000 masa di surga. Lho iya secara Sulaiman dikai 70 jelas gak gelem kan? Masa Gusti ini surga kelas fix saat di dunia saja punya 1000 masa di akhirat turun. Eleng-eleng dawuh Salman Al Farisi, "Indakhulul jannah fa ana karim, wa indakhaltun nar fa ana laim." Mengane kula jare ning dunya kula kecelok wong alim mulya lah teng dunya nggih biasa mawon. Mungkin ben entah ini syukuran kula mungkin itu. Semanten ngoten. Wis ning dunya syukuran sak kadare, penting ora usah utang-utang ya tapi syukuran sak kadare misale. Persepsine rugen ya ora apa-apa syukuran sak kadare. Tapi nak bojone ayu ora apa-apa gedhen kan. Syukuran ben wong roh kabeh. Istri siapa? Paham itu terus kulinakno wae kula pesen teng jenengan dawuh Allah niku sing halal urip, ya artine sing urip untuk ridane Allah niku sing uripe ambayina liyahlika man halaka ambayinatim wa yahya man hayya napa ambayina. Jadi sing oleh urip untuk ridane Allah iku sing urip ngerti bukti ayat-ayate pangeran. Piye-piye ning donya kowe digawe urip ku ben roh ayat-ayate pangeran. Rasul kabeh diutus ya yaslu alaihim ayatika wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah. Saiki wong urip ora ro ayat-ayate pangeran. Ana udan terus pikirane wah alhamdulillah iso panen, ora ana udan ora panen. Sakjane nek Islam tenan ana udan iku bukti rahmati Allah. Ora ana udan ya bukti dijayane Allah. Ora pikiran pertama iku mesti dagangane. Misalnya ana bakul es kok terus udan, Masya Allah mate. Wah, jadi Allah itu nomor 13 ngono ae. Pokoke nomor 1 iku arep-arep udan ya eling sawahe. Wedi panas ya wedi sawah. Nah cara wong sing ulama tenan iki paling gak ya meskipun ra selalu mikir ana udan bukti rahmati Allah. Ana panas bukti dijayane Allah. Mulane jare hikam nak ngandani mata aqtaka asyhadaka birra wa mata mana'aka asyhadaka qabra. Kalau kamu minta dan Allah memberi, Allah ingin menunjukkan bahwa dia zat yang baik. Kalau kamu minta dan Allah tidak memberi, Allah ingin menunjukkan bahwa dia zat yang dikjaya dan kamu lemah jika tidak bisa mengatur kehendak Allah. Fafikul dan huwa muta'arifun ilaika, di semua ini Allah memperkenalkan zatnya. Yaiku kowe syukur utawa tawadhu. Nak dikai syukur, nak ra dikai tawadhu. Mestine pas ra dikai kan Gusti manjen kula menungso. Panjen gadane jenengan, mboten jenengan sukani nggih hake jenengan, panjen mboten gadan kula. Panjen kula dhaif, Gusti kula lemah. Wis Allah sakake dhewe. Wah. Wis ngono ae. Dadi kowe kok ditetir di bojo ayu berarti Allah ngetokno apike. Nek di bojo elek, Allah ngetokno dikjaya. Sampai wong sing duwe selera dipaksa makan yang tidak seleranya. Lah iki ajarane paham ya? Kayak kabeh sing ngaji niki di selera makan enak orang kaya kan. Di selera mobil mewah dipaksa nang Pak Ontel alhamdulillah. Mergo roh dijayane Allah Subhanahu wa taala. Dadi mata atoka asyadaka birra wa mata mana'aka asyadaka qah. Kalau Allah memberi kamu, Allah ingin memperkenalkan bahwa dirinya adalah zat yang baik.
Kalau sedang tidak memberi, Allah ingin mengenalkan bahwa dirinya adalah zat sing al-jabbarul mutakab, nggak bisa diintervensi, nggak bisa diatur, nggak bisa dirayu. Kowe kudune bangga, alhamdulillah Gusti, engkau macam zat sing tok, gak kena dirayu, gak kena diintervensi. Tanya tidak lucu, saya makhluk kok mengintervensi Anda. Lah nak ngono wali tenan kowe. Jos tenan, parek pangeran tenan. Ini aja ngene-ngene wae, ya ngene-ngene wae. Makome ya ngene-ngene wae. Tapi tenang ae Bu Swarga fadole, ora usah cilik ati Bu Swarga napa. Fadole wong kira-kira dilebokno wae mergo fadole napa. Jadi niku dawuh ulama-ulama sampean harus pegang ya kaya kula suwun urip niku liyahli kaman halaka am bayyinatin wa yahya man hayya am bayyinatin. Lan sebagian ayat nyebut ya ayyuhalladzina amanu istajibu lillahi walir rasul idza ta'akum lima yuhyikum. Allah mbek rasul niku tujuane ngongkon rasul itu mengajak mereka berpikir yang menjadikan mereka hidup. Mesti hidup kowe urip ku roh kekuasaane Allah. Lah nek urip trimo nyon sewu bahasa kasare ulai kakal anami balum atul nak udan akeh seneng. Jadi ketek-ketek ra perlu metu ke alas mergo makanan tercukupi. Tapi nak pakan ora tercukupi pelayan. Terus wong ngamati, kenapa hewan satwa do keluar? Karena di sana ada makan. Mulane anggere wong ora ora pangeran nyebut walladzina kafaru yatamatta'una wa ya'kuluna kama ta'kulun an. Wong kafir iku ora tau mikir Allah, pokoke anggere seneng ya mangan, nek ora seneng sumpek. Wong Islam ora oleh ngono. Wong Islam misale lagi ra duwe masalah akeh, Gusti cek lemahe kula sing kuwasa namung jeneng. Namanya saya ini pulau suga, ke paringi suga. Nak saya ini melarat, ke ampun lami-lami. Terus ini ke ampun lami Gusti. Wong melarat itu mulai mbah pulau, mulai bapak pulaunya ampun lami nopo sana. Ampun pantas dilereni, ke monggo nopo. Ya ngono emon. Tapi nak pantas terus, ke paringi kekuatan terus. Terus hasbunallah wa ni'mal wakil. Delalah diparingi kuat, ya alhamdulillah. Yo wis. Cara surveinya malaikat ini melarat kok melimbah bapak cucu. Wah terlatih ini pasti. Ya repot nak ngukure. Wah ini pasti apa? Wah ya repot nak ngukure. Bon wae nganggo kula nggih pokoke urip niku wae napa liyahi kaman halaka am bayyinati wa yahya man hayya napa am bayyina. Mulane kabeh ulama ngarang kitab Dalailun Nubuwah. Nggih kabeh ngarang ulama ngarang ayatullah. Kabeh wong urip ku bal wa ayatum bayyinatun fi suduril ladina utul ilm. Gimana nak wong alim ngerti tenan. Jadi yo ngerti tenan. Siklus rezeki ngerti tenan. Tapi wong saiki ono panas panjang ngono wis gue gere ra karuan. Padahal iso wae skenario ini Tuhan Indonesia butuh banyak pembangunan sehingga butuh panas panjang ben stok boto akeh. Ya sing roh sapa? Jadi do seneng bangun. Lah ana tawono panas ana boto bengok-bengok. Ah, enggak ngadepi kowe kok angel. Jajan misalnya udan terus kok ibu-ibu bengok-bengok dadi ora iso ngeringno pakaian. Nggak istisqa dilakoni, sesuai ono istibrod ben. Dadi sesuai kok ono istiqrar, dadi donga yo panas perkarane udan terus. Ben pakaian iso. Mulane bener Kanjeng Nabi, jual istisqa ya untuk tersinggung. Ya Rasulullah, jenengan amen khutbah wae iki lho wong do mati kabeh kewan-kewan mergo ora ono udan. Lah sekarang pembiye biar jenengan di udan. Nabi donga langsung. Mulane cara Abu Hanifah ya istisqa ki pas ngene ku mau langsung donga. Donga udan. Ya nyuwun sewu mbok Nabi tersinggung, mbok ora kaya Nabi atine apik ngono ae. Tapi udan nganti seminggu. Jadi wau ontane do mati perkara apa? Garing. Saiki krana katut apa? Morone Arabia Rasulullah halakatil amwal iki mun rusak kabeh gara-gara kebanjiran. Ndonga lereni kan iki. Nabi terus Allahumma hawalena wala alaina Allahumma ala dzirafal akam alal aufus. Lereni. Ayo nak sing nantang istisqa ya 2 paket iku nak wani.
Ane cara kula ya ana istisqa ya ana ngono ae tau wiling-wilingan nak kowe kawula tau njaluk. Tapi aja dadi profesi, paham nggih? Nek dadi profesi ngene ku wae dadine ngene ku wae. Yes, wae jenenge manusa nggih pantes-pantese napa? Pantes-pantese napa? Ya. Tapi siklus iki diatur pengira. Mungkin saiki ben panas banter ben stok foto akeh kok wae akeh bangunan wis akeh foto. Kita ora tau apa sing dikersakno napa? Apa? Nah, ben istisqa wae donga piye-piye kita kawula isane napa? Njaluk. Terus MC-ne kudu ngumumno. Ketika nanti tidak mandi, jangan ngurangi rasa hormat sama Pak Kiai, kudu diumumno. Oh, nganti ra diumumno terus digawe ukuran. Gak mandi kan sakit Kiai ini kan. Jadi diumumno apapun yang terjadi tidak mengurangi rasa hormat sama Pak Kiai. Bagaimanapun hujan tidak itu hak pangeran. Ini namun dungo. Nah, MC nerang ngono rasa istisqa paham ya sakake napa? Masa depan napa? Serana sing nyalami templek darane dongane ngopos kan sakake. Paham ya dadi ceritane istisqa ki ngoten niku. Wong nak nuruti kepentingane pas panas yo njaluk udan, pas udan engko nek ora ana panas yo njaluk sesuai ngatur pangeran. Yang pas Gusti. Sesuai di barbar ora sesuai. Ya Allah saya minta yang apa? Pas. Pas ukurane sapa? Paham nggih? Pas iku ukurane napa? Sapa? Cara semut ku grimes ya wis banjir. Karena semut donga njuk banjir ku grimes tok wis marai banjir. Ku grimes iku iso nutup lainnya napa? Semut. Sing dipikir pengiran ra kowe tok kabeh makhluk ya napa? Mulane salat istisqa kesunatane ngajak kewan. Ben ukuran pas iku ya cara kewan barang ora cara apa menungso. Oh ya agak roto sirine ngono. Mulane nek salat istisqa sunatane ngajak napa? Sapi wedhus, pokoke aja tikus apa sapi wedhus macam-macam itu. Iku nek wong alim ngerti maknane. Mergo ukuran pas iku aja ukurane napa? Aja ukurane menungso. Ukuran sing dikersakno apa. Kok nek menungso iku subjektif. Nggih, napa? Wes wong paling apik lah sak donya. Iku anggere gedeng wong mesti ana subjek. Kula nate ngaji teng mriki crita niki kula baleni malih sura-sura. Teng kitab Hikam iku ana crita ngeten. Teng kitab Hikam. Karena apa Nabi Ibrahim dikeken nyembelih anake jenenge sinten? Ismail. Wonten sing darani Ishak sembah ngono. Pokoke Ismail lah sing paling populer napa Ismail. Terus digendi wedhus. Mboten sapi, mboten unta. Malane kena kurban tapi rasa tersinggung wis biasa. Kowe nak korban kelar wedhus pitu mbek sapi sitok iku tetep apik wedhus pitu. Lah saiki wong do gaya di darah tinggi macam-macam trene nopo? Trene nopo? Sapi. Sapi rombongan wong pitu. Kulo niku sering nyoal. Iku nak nganti kaya guru SD kan bayar ning SD-ne. Ana bojone wong melu. Kowe ya entuk bojone wong, kowe ya wis empuk rombongan misal. Repote rombongan urunan wong pitu ana to nggih. Misale Ruhin guru teng Wonokromo, ana ibu-ibu bojone wong nggih guru Wonokromo, kan bayarnya satu di SD situ. Sing bojone Ruhin melok ning SD-ne kono ya melok bojone wong. Lha iku sampeyan rombongan pitu iku bareng keluargane apa bareng rombongan korban. Nah nganti bareng rombongan korban rawan sing ketemu bojone apa? Wong. Ya ora malah nak mikir ngono jlimet ya ora usah ngono pangeran mbok warai sembah pangeran sembah. Tapi ana sing kurang ajar takoke malah ngene. Moh Gus kula korban wek wong-wong. Lah piye? Nak nganti swargaku dhisik ndekne 5 tahun kas anten teras. Kurang ajar meneh malah. Misalnya aku korban bareng Ruhin. Mestinya aku swarga 2015. Catatane Ruhin 2050. Tapi aku wis kadhe korban bareng Ruhin. Piye dhisik? Toleransi aku apa toleransi Ruhin. Lane nak cara ulama nak iso iku ya wedhus pitu. Wis kowe ora usah macam-macam, Allah milihno nabi ini daharan wedhus mesti yang terbaik. Tapi kowe ora usah mungkiri zaman pancen trene sakniki korban sapi wis melok sapi kok pangeran sing ngatur. Lah soal ana sing mlebu swarga dhisik sing kancane mburi ya pangeran nggih sapi pitu susah apa. Ora usah bayangno pitu numpak sapi sitok tetep rasa sedeng paham. Tetep kok pengen ora ngersakno
Kula nanti ditanglet yang guru SD tanglet ngeten. Gus pitu nak sing regane 20 juta. Nak sapi limusin cukup wong piro? Mergo regane 70 apa? Juta. Iku luwih rasa Gus mosok mau pitu. Jadi pikirannya dia nak sapi biasa wong pitu nak sapi limusin niku ya wong piro lah Gus 30 tapi ron sing regane. Magomo kabeh di itu udah bisa seperti. Paling pokoke kula suwun pokoke teng donya niku duwe hujjah nggih liyahli kaman halaka am bayyinati wa yahya man hayya napa am bayyinah. Kula terusno cerita kula Nabi Ibrahim. Wong sak pinter-pintere sak soleh-soleh mesti dihadun nafsi. Nabi Ibrahim dijak teng alam malakut duwe pangeran. Niki cerita teng kitab iki. Bareng delok wong zina wong macem-macem Ibrahim ditakoki pangeran, "Cara kowe piye iki?" Matikan saja ya Allah, mereka memakan rezekimu tapi di dunia berbuat maksiat. Ya Allah dipateni. Terus ketemu orang yang tukang pangan riba, rentenir, mencekik fakir miskin secara ekonomi. Menurut kamu gimana Him? Ya matikan saja ya Allah, mereka itu memakan rezekimu tapi enggak nurut perintahmu yang anti riba. Terus dituruti kabeh pengiran. Suatu saat Ibrahim niku dikengken nyembelih Ismail. Ibrahim protes, ya Allah, huwa samratu fuadi, ini buah hati saya, kenapa engkau menyuruh supaya tak sembelih? Terus jarine Allah, kowe gak eling Him. Zaman tak jak ning alam malakut anggur wong mbok kon mateni, iku kawulaku. Aku ngenteni tobaté. Enak wae kowe ngongkon apa? Mateni. Aku ya tersinggung, iku kawulaku. Aku ngenteni tobaté kok malah mbok kongkon mateni. Tak turuti ra tak pikir. Kok kowe tak kongkon mateni anak mbok pikir. Pun Gusti boten kula pikir. Nah, saiki padha. Ruhane lho kiai lah. Nek ana wong wedok numpak GL Max, katokan cekak, anake sapa luput suwuh. Piye-piye ora ana rasane. Jajal suatu saat anake dhewe taponakane, Gusti, ngapunten jenengan ingkang kathah. Mergo ana. Kula sering pidato ngeten di hadapan para gus, di hadapan para kiai. Nah, ana pembantune Ruhin mecahno gelas, terus ana cerita. Ruhin ngamuk mergo go gelas hati-hati pecah. Mesti ora sekedar mecahno gelas, plus elek. Mergo umpama ayu ora iso ngamuk wong ayu, paham? Mecahno gelas lah wis. Kowe iso ngamuk wong ayu sing mbok senengi, mecahno gelas lah. Angger mbok amuk mesti ya plus elek kira seneng kan? Lah berarti kan alasan mecahno gelas itu kan pantes-pantes kan. Kenapa mbok amukin? Mboten hati-hati Gus mecahno gelas. Saiki ana wong ayu, Ruhin seneng terus mecahno gelas, kok gelas. Mobil lah kok kurang dhuwur. Kira-kira nyepuro ta? Enggak. Nyepuro. Ternyata ngamuke ora krana kesalahane cawe wedok mau. Ya mergo nafsu. Ora ana nafsu sehingga iso. Mulane dawe hikam piye-piye sing mimpin manusa iku nafsu, ora salah utawa bener, tapi napa? Nafsu. Ana wong kelompoke dhewe bid'ah dibilo-bilo iki ra bid'ah sing hasanah iki. Entuk wae oleh bilo. Lalu kalau nanti bingung ngadepi tradisi kita. Fathul Mu'in itu kitab yang diaji kita semua. Itu mengkritik sholat nisfu Saban, tapi semua yang ngaji Mu'in itu sholat nisfu Saban. Ya karena balane dhewe. Nggih mboten. Ya semua, sedonya semua. Ya tapi ya manusa ngono iku mboten aib. Sampeyan jangan kira itu aib ora habis biasa ae manusa. Nggih biasa mawon napa? Mulane bener Jabir bin Abdillah niku kula cerita tenan kula fatwa tenan. Jabir bin Abdillah niku menangi tabi'in. Tabi'in niku pengikute Nabi sing mboten menangi Nabi disebut napa? Tabi'in. Jabir niku sahabat. Suatu saat dia sholat di masjid, dia sudah fathu, sudah normal, keadaan normal mursugah. Dia sholat di masjid, klambine jubahe dicoplok. Dadi wonten centelan dicoplok. Serbane dicoplok, terus dekne sholat itu sarongnya dicancangno ning gulune. Gaya wong larat kuno ngono seorang. Sarongnya ditalekno teng nopo? Tabi'in udah protes. Ungduru ila hadas delok lah. Sahabatnya Nabi sholat kok gak nganggo ridak, gak nganggo jubah. Iki sahabat model apa? Jawab Jabir bin Abdillah, liyaroni al-ahmad misluk belum pintu-pintu kowe roh. Aku dhisik salat mbek Nabi ku ora sugih. Lam yajid ahaduna tauben, ndak semua orang punya dua. Carane salat ya sing ngene iki. Piye-piye ke salat lakoni sunat ngene iki mergo mampu.
mampu kelar tuku jubah, kelar tuku serban, tuku serbanan jubah. Berhubung mampu kowe darani sunnah. Apa semua umat Islam mampu jubah? Mampu duwe rida? Kan ndak semuanya apa? Ana wong ngandalo itikaf ning masjid. Jare eling akhirat. Iya kowe lah panjen kiai, profesimu itikaf. Lah wong dia sing tukang satpam kowe bocah itikaf, ben di PHK lho. Kowe kiai serbanan pantes wong darani syekh, alim ala lama. Misalnya wong satpam ora masjid serbanan, wong darani karepe piye? Lah iku pentinge ngaji. Dadi Jabir ben ngerti wong ben ngerti apa-apa aja kembarno, coba pukul napa? Lane jare Jabir, kowe para tabi'in niku serbanan juban piye-piye perkarane ki saiki mampu. Zaman aku salat iku isaku mau diklambi sitok ini. Ya semenjak iku ulama-ulama wis biasa. Sampeyan roh teng Turki ku kalau salat nganggo kedhu sing panjang. Tiang-tiang alim Indonesia udah biasa kedunan. Wong Arab ya serbanan juga, wis biasa sesuai adat napa masing-masing. Udah biasa buat di salat. Teng Turki wonten muhaddis Al-Kabir, seorang muhaddis kabir nak khutbah ora ketunan nganggo jas. Orang Indonesia raja enggak wali ngono kok nganggo jas ra ketunan. Ya tapi di sana tradisinya begitu. Ora gelem sendakep dadi nak salat niku kados garis ngoten. Tangane napa? Dilepas. Kadang-kadang sendakep sedelok dilepas meneh, sendakep sedelok dilepas meneh. Nak kunut yo ora tangane diangkat. Wis tetep ngejejer. Kadang-kadang diangkat. Dari alasan ulama mriko niku trene donga ning salat ora ngangkat tangan. Jadi sholat kok tren-trenan. Donga ku nak ra sholat kan trene diangkat tangane, tapi nak ning sholat itu trene gak diangkat. Tuh, nah misalnya diangkat pas kowe julus benas sajaten Robbi Firli kan ngene. Jadi dene tapi mau cerita jadi. Berarti ulama itu ya macam-macam, meskunane kuno itu macam-macam. Mergo iku masalah-masalah sing mukhtalafah. Ana sing nak kuno diangkat donga tangane, ana sing mboten wis kunane kuno. Biasa ulama melihat begitu itu biasa. Mergo ora masalah sing dadi fardu atau dadi syarat rukune napa. Mane Jabir bin Abdillah ngetokno ning para sahabat, para tabi'in nak zaman Nabi ku yo ora ngono. Mane saiki nggih delok sampean, misale sampean di mantu zalim, utawa di mantu fasik, utawa di ponakan fasik. Kowe hubungan mbek Allah ora arep-arep diparingi to. Tapi nek ana wong liya nakal, kapan yo kena adab. Wong padha maksiat sing sitok diarep-arep adabe, sing sitok diarep-arep tobat. Pangerane padha. Lha iku nunjukno nek kowe gedeng maksiat plus ana nafsu. Piye-piye sing maksiat wong li, ya jajal sing maksiat kowe dhewe. Ya Allah Gusti jenengan ukurane sing akeh. Kowe nek dibodoni wong kok bodoni aku, muga-muga melarat donya akhirat. Dalke tau bodoni wong ra masalah awak melarat donya napa? Mulane wong kudu hati-hati nggih. Mulane dawuhe Rabi Adawiyah wa istighfaruna yahtaju ila istighfar. Kowe istighfar yo butuh istighfar. Karena dalam kebenaran kita ya juga ada kesalahan. Mau salike gedeng maksiat tenanan, Allah pirsa nak gedengmu plus karena sing maksiat ora sanak, ora kadang, ora kerabat. Nak sing maksiat ku sanak utawa kadang utawa kerabat, gedenge merapati tenang. Contoh paling gampang ini, rungokno tenan sampean niru ilmu Nabi Ibrahim. Ruhin itu janjian mbek kula. Sesuk dina Selasa. Janjian mbek kula jam 8 ketemu jebule ra ketemu. Tak wamuk. Cah bintu ora konsisten, ora profesional, ora mbok. Ya Ruhin orangnya sama, nyulaini janji. Terus Mustafa janjian mbek aku ya ora teko tepat waktu, tapi aku diutang Mustafa 2 juta. Diutang tenan 2 juta. Janjian ra tepat waktu. Milih ra ngamuk, ditake malah repot. Nah, berarti aku ngamuk Ruhin krana nyulaini janji apa krana ora diutang Ruhin? Pertanyaan. Mergo aku ora diutang, jajal nyulaini lah aku diutang. Kowe iso ngamuk wong sing ngutangi kowe. Wis nyulaini janji lah. Iso. Ketemuwe mirip Pak ben ngamuk. Ya itu nunjukno kasusnya sama tapi perlakuannya beda. Cuma sempat disebut aku ngamuk perkarane janji gak ditepati. Sajane ning atine plus wong iki aku ora diutang. Wis nomor 1 kuncine kok. Nah,
Mulane hati-hati ku sing dimaksud Allah, him kowe gedhe ngene iku mergo sing maksiat ora keluarga. Umpama sing maksiat keluargamu, kowe mesti arep-arep disepuh. Semenjak itu Nabi Ibrahim ngendikan faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Dadi nek sing anut kula ke karuan kelompok kula, sing maksiat teng kula mugi-mugi sepurane jenengan. Ya alhamdulillah Ibrahim nanti ditegur ngono. Cara ora yo wa man asani fa innaka sadidul iqab. Ya ora iso wae wa man asani fa innaka napa? Ghafurur rahim. Mun kula terusno. Awalau ataf alu dalik, ana to nglakoni panjenengan dalika awataf alu ana to nglakoni sira Fir'aun dalika mengkono-kono penyiksaan. Walau itu senajan ta ana ingsun kang sira bisa lan perkara mubin ingkang jelas. Burhane tegese bukti bayine ingkang jelas ala risalate ing atas utusan ingsun. Dadi apa jenengan tetep wani mbek kula senajan ta kula membawa bukti bahwa saya ini nabi. Kala dawuh ngucap sapa Fir'aun lagu maring sinten Musa. Kalau agar mau didawai, kalau dikonjol goblok kira karuan sampai ngaji. Ke Quran itu kalamu. Jadi agar kabeh kola yang ngendikan bareng maca juz 13 wa qala syaitanu lamma qudil amru wa qala lan dawuh sapa setan. Bareng diamuk guru nih, setan kok dawuh niki Quran Pak. Pikirane iki Quran. Dadi kudu tetep apa? Dawuh. Mulane kula agar muni wa qala bingung. Pemune dawuh jebule Firaun. Apa pun yang ngucap iki Quran. Gurune malah sing disalahno. Niki Quran, Pak. Dadi waqala lan ngendikan sapa asyetonu. Wah, repot. Manyen cara Jawa dadi repot kabeh. Cara bahasa Indonesia kan padha. Waqala lan mengatakan dadi setan cek nabi padha wae waqala nabi yang mengatakan setan yo mengatakan ya repot nek kan nabi kok padha mek napa setan repot nek nuruti wong wis repot. Nak ta mriki napa nak Firaun ngucap ya yes ngucap sedengan kala ngucap sapa Firaun lagu maring Musa fakti mongko nekakno sira bi lan seimu bin ing dalam ana sira menasoti ina setengah sang sing bener fi ing dalam seimu bin Falko mongko nyeblokno sapa Musa aso ing tongkate Musa faidan mongko nalikane mengkono hiya utai tongkat uta aso iku subhanun dadi ula mubiron kang jelas hayatun tegese ula adimatun kang gedhe wa naza'alan nyoplok sapa Musa ya dawu ing tangane Musa akhraja sing ngetokno sapa Musa ha ing yat mincebihi saking sae Musa ngeten Nabi Musa kan ngeten kok kiye-kiye nak praktekno ngeten kene kan demek sak ngeten bareng dibuka ngeten terus dadi metu napa metu sinar Faidan mengko nalikane ngono ya tiyat iku beda putih banget datu suwaen tegese duwe cahaya dinadirin kedue wong sing ningali khilafama hale beda perkara kanat kang ana apa iki layat ali ing atase menaku cuma saking kemerah-merah wis pancen ana sinare tenan umume tangan kan kemerah-merahan niku mboten jen keluar sinare putih tapi Firaun kala ngucap sapa Firaun il malai maring sekelompok haulahu ing pinggire Firaun inna hada sak temene iki la sahirun tukang sihir alimun kang pinter dadi ora darane mukjizat wis rugi kok ngandani wong sesat rugi ana mukjizat jare napa sihir wah ini sihir jare wah repot manane faikun tegese wong sing ngungguli fi ilmi sihir ing dalem sihir wah Musa iku pancen ahli napa sihir lah anggere wong kok kepengin menang mesti ditafsirkan yuri itu ngarepno sapa Firaun ayu frijakum ing yen ngetokno yuri itu ngarepno sapa Musa yuri itu ngarepno sapa Musa ayu frijakum ing yen ngetokno sapa Musa kum sira kabeh min ardikum sanging bumi sira kabeh bisihrihi lan sihire Musa iki pintere Firaun mulane ora ono pinter kok Firaun dadi dekne provokasi lihat Musa melakukan pertunjukan dan dia melakukan pertunjukan hebat pasti motifnya adalah dia ingin menguasai bumi Anda lalu bagaimana menurut Anda akhirnya kaum Firaun terprovokasi nganggap Musa ini sebagai tersangka mergo calon tukang ngusir wong-wong nopo Kipti Firaun provokator tenan kemudian wis kalah malah lihat ini Musa melakukan pertunjukan pasti motifnya satu ingin menguasai Mesir apakah Anda rela Mesir dipimpin Musa jadi parah tenan terus paham kalau maksudnya jadi Musa kan gak ada mukjizat tapi oleh komentari Firaun seperti lihat Musa melakukan pertunjukan dan motifnya pasti ingin menguasai bumi Mesir dan itu bumi kalian coba menurut Anda gimana Orang Mesir termotivasi, wah harus dilawan. Jadi akhirnya sempat mikir, iki mukjizat, tasihir. Mergo diprovokasi sentimen kedera. Ini Dewi Senawawi Banten ngoten. Terus pintere Firaun iku kula baleni malih ya.
Mestinya ketika Musa menunjukkan mukjizat itu harusnya diskusikan ini mukjizat apa sihir. Kalau balik ini malah ya. Ketika Musa menunjukkan mukjizat harusnya diskusi itu kan terbatas ini mukjizat atau sihir. Tapi Fir'aun pinter. Anggapnya Fir'aun yang Mesir ya. Fir'aun pinter. Coba Musa ini melakukan pertunjukan pasti motifnya satu, ingin menguasai Mesir. Padahal Mesir ini bumi Anda. Kalau menurut Anda gimana ini? Musa tak apa-apa. Wah harus kita lawan. Intinya tidak sempat memikir iki mukjizat apa sihir karena dibangkitkan sentimen kedairan. Piye-piye Musa iku ora wong Mesir. Iku pinter Firaun tadi dene wis yuri itu ayukhrijakum min ardikum. Piye-piye saiki motive Musa iku ingin nguasai napa Mesir. Bariku kowe kok diusir saka bumi napa Mesir. Fama zamoko apa tak muruna perintah sira kabeh. Akhirnya kalau pada ngucap sapa kamu Fir'aun maksudnya yang Mesir arji maknanya tunda sira wa akhau lan dulure Musa coba nanti dulu kita putuskan nanti maknanya arji akhir amrohuma mbon sakniki kita rembukan dulu bagaimana menghadapi Musa dan Harun carane seperti wab'ats lan ngutus sapa panjenengan fil madaini ing pira-pira kota hasyirina ingkang ngumpulna tukang sihir jami'ina tegese ngumpulna kabeh ing tukang sihir ya tu mongko nekakno sapa ahlul amsor ka ing sira bikuli saharin lan saben-saben tukang sihir alimen kang alim kang pinter yufaddilu kang iso ngungguli sapa sahar Musa ing Musa fi ilmi sihri ing dalem ilmu sihir fajumi amangka den kumpulna sapa sahara tukang sihir limi qatiyamin krana pertemuane dina maklumen kang den tentono terus ada pertunjukan sihir wa te yaum maklum iku waktu duha min yaumi zina saking mulai hari napa hari Id. Jadi kemana cara saniki itu pertunjukan sihir itu cara saniki 17 Agustus. Pokoknya kira-kira pas cara teng Indonesia gitu 17 Agustus. Nah cara teng Mekah mungkin ya pas haji. Pokoknya yang kira-kira itu yang menyaksikan apa? Menyaksikan saja. Pokoknya walhasil kalau cerita teng Nabi Musa ini kalau pesan sekali pokoknya hidayate pangeran niku sing paling parah kangge tiyang tawadhu. Terus pada akhirnya ulama-ulama ngendikan ketika pertunjukan sihir niku Saharatu Fir'aun niku bareng roh Nabi Musa niku ganteng resik niku sungkan. Saking sungkan niku mestine kan mau pertandingan, tapi malah kaum Saharatu Fir'aun mendingin. Ya Musa imma antulkiyah wa imma annakuna nahnul mulki. Monggo jenengan riyen napa kula riyen. Fir'aun wis rada kaget. Iki piye ape tukaran kok malah sopan-sopanan. Jadi pas Saharatu Fir'aun itu kan sihir kan diorder Fir'aun kan diorder untuk mengalahkan Musa. Tapi barang ning lapangan terbuka didelok wong akeh malah qalu ya Musa imma antulkiya wa imma annakuna nahnul mulkin. Monggo jenengan riyen napa kula riyen. Nak Fir'aun tersinggung piye apa-apaan. Nabi Musa ya sopan jenenge Nabi sopan qala balaku jenengan riyen mawon. Wah kacau kan. Iku nak Fir'aun cerdas kok iso ngono. Akhirnya kaum Sahara isa kok ya rabi biasa basa Jawa mah bingung. Pokoke Sahara itu terus duwe zabik kok air raksa terus tampar lho ten tampar. Iku ditekuk santai-santai. Bareng ditekuk santai-santai niku digawe air raksa. Makanya mereka minta pertunjukan itu pas terik napa? Matahari. Bareng tampar iku wis misale rupane wis rada putih dituwekuk nganti entek digawe air rasa terus dicul kan yukhayyalu ilaihi min sihrihim annaha orang yang dari jauh melihat seakan-akan itu ular yang bergerak padahal pancen tampar ditekuk maksimal terus diculno kan molet-molet kan lah molet-molet didelok padha nah kaya ulo darane ulo. Terus faal kaum Musa asahu bareng tongkate Musa dicolok dadi ula tenan diuntal entek tampare lan jare Sahara iki ra sihir tamparku ilang kok lane dik nero iki ra sihir tamparku ilang tenan mulane langsung do sujud faul kias Sahara to napa bareng do sujud qalu amanna bi rabbil lah wis bareng wis iman dene pikirane Firaun eling. Wah berarti kong kali kong mandek mau sopan-sopanan lah akhirnya sopannya malah perkara. Jadi sopan-sopanan sing alami saiki ditafsir Fir'aun iku reka. Mandek mau ke sopan-sopanan jebule
innahu lakabirukumul ladzi 'allamakumus sihr. Pancen Musa iku gurumu. Wah, pancen Firaun duwake sopan-sopan alami kok ditafsirno kong kali. Yo cerdas tenan Firaun yo cerdas tenan. Cah elek sitok iku cerdas tenan. Sampai saiki dadi tontonan rezekine ulama Mesir matekno wong keren. Lane gojlokane ulama Mekah, ulama Mesir senane gojlok ulama Mekah. Kowe iku ulama Mekah, tanggane Abu Jahal, Abu Lahab. Soale kowe nak ramindu kan pemisahan. Tapi ulama Mekah nak gojlok ulama Mesir malah parah kowe, bedino ngritik Firaun tapi rezekimu kok mumine apa Firaun. Nak gojlokan itu kira sama melok-melok kan gojlokan. Jadi Firaun itu ya pinter, jadi mau merovokasi sentimen kedaerahan supaya orang Mesir anti sinten Musa, karena Musa orang Bani Nabo Israel. Setelah pertunjukan sihir sopane Saharatul Firaun dianggap bukti nak mereka muridnya Nabi sinten Musa. Mulane jare tafsir Ibnu Katsir, wa hadza jahlun mu'anidun lil haq. Iku saking gobloke Firaun, wong kok pinter molak-malik fakta. Wong karuan tukang sihir sing milih ndekne, sing nentokno ndekne kok dianggap balane Nabi. Itu tukang sihir sing milih ayo Firaun to. Begitu betul. Barang wis kalah jare balane. Nabi Musa kenale yo lagi ketemu ning area iku. Sing njupuk yo ndekne, sing milih. Nggih betul. Bareng kalah jare nek kancane. Ya Musa kenale ning ndi wong ketemune yo ning. Wah, ya tengkalangan wae. Iku sampe ane wis kunane kuno iku wong dolim yo pinter-pinter. Ya wong dolim yo napa? Pinter-pinter. Walhasil akhirnya mereka sujud yang pangeran iman, ambek Firaun diancam disiksa. Bareng disiksa jawab mereka qalu la dhira inna ila rabbina munqalib. Kula ora sampean pateni yo mati, mbok pateni yo mati, mboten masalah sing penting Rabbana afrigh alaina sabra. Napa? Rabbana afrigh alaina napa? Sabra. Mugi-mugi jenengan mari sabar kula. Iku nunjukno ana iman sesaat barokah bayinah di balik wale. Barokah bayinah ngerti bukti benarnya Nabi Musa, iman lagi sak jam 2 jam langsung siap nopo mati dan mengabaikan duniawi. Jadi ku nunjukno nak betapa pentingnya iman nganggo bayinah. Saharatul Firaun imane baru sekian jam tapi langsung siap menerima azab saking nopo Firaun. Subhanallah wa bihamdihi 'adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arsyihi midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi 'adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arsyihi midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi 'adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arsyihi midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi 'adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arsyihi midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi 'adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arsyihi midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi 'adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arsyihi midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi 'adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arsyihi midada kalimatihi.